sampun menyo gending eling-eling ngurwakani besan ingkang nomor setunggal besan ibu ingkang mugi gati mengguwerti mugi tansah eling dumateng kewajibanipun lan eling dumateng sesembahanipun. Ayo wong ayu daya-daya makaryo golek pangupa jiwa atur menika menika giaran langsung saking padhas kedalemipun Bapak Suroso. Monggo para pandemen-pandemen seni budaya tayub ingkang ketemben manggihaken lumantara Radio Pesona FM enggal tindak mriki kathah vitamin sane panjang yuswa. Rawuh Bapak Lurah Santo, Bapak Lurah Bibi, kita akan bahas kecoh atau sebanut. Ah.
Titi Wanti Prayogi kalajengaken ngundang anak kadang. Anak wedok aku rung duwe, anak lanang aku wis duwe, anak wedok sok teko dhewe. Awan-awan jomangan nongko, nongko muda asale babal, dadi perawan ojo nampek Joko, ditinggal lunga nyekleki galar. Kapan-kapan tinaku lutan, toko ranggo bakar sari. Ngalor bali ngidul saiki amor sesuk ra kumpul angon wedhus ditinggal ngiyup ora adus sing penting raup toko satarana iwae menyang sregan liwat dalungan duwe pecerana penake wong ijen ra duwe tanggungan lor mendung kidul ya mendung abar-abar genine blarak bapak nundung simbok ya nundung jaya dhewe sing mulang sarak.